Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala ta'ala fi kitabil karim, wa itta'adzana rabbukum la'in syakartum la'azidannakum wa la'in kafartum inna azabi lasyadid. Al-ayah amma ba'du. Ing riki tiyang kawula kumawantun derek matun wonten ngarsa panjenengan sedaya. Boten sanes minangkani mewakili saking satengipun panitia penyelenggara dalam rangka khalipun Simbah Hasan Mustari saha Simbah Hasan Mustari lan dumateng ahli arwah semawen umumipun. Pramila saking menika panitia penyelenggara boten kasupen ngaturaken gunging panuwun saha matur nuwun atas rawuhipun panjenengan sedaya. Pramila saking menika tiyang kawula ingkang mewakili boten kasupen ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinara marhaban ahla wasalla bi hudurikum. Ingkang salajengipun tiyang kawula ugi ngaturaken gunging panuwun saha matur nuwun dumateng masyarakat semawen umumipun ingkang sampun biyantu ingkang arupi napa kemawon. Pramila saking menika tanpa bantuan panjenengan sedaya panitia penyelenggara mboten waget nglaksanakaken acara pengawasan menika. Salajengipun panitia penyelenggara ugi mboten waget ngaturi papan pinaraan ingkang sae lan sekeca lan mbok bilih sak mangke masyarakat semawen waget ngaturi ingkang arupi sedakoan ingkang arupi napa kemawon kirang meranani kirang nyekecani menggah penggalih panjenengan sedaya. Pramila saking menika kawula minangkani panitia penyelenggara ingkang nyuwunaken agunging Syekh Basamudra Parsami. Ingkang terakhir nggih menika tiyang kawula ngaturaken gunging panuwun saha matur nuwun sedaya masyarakat semawen umumipun lan kaum muslimin wal muslimat umumipun ingkang sampun biyantu arupi napa kemawon sepindah malih tiyang kawula ngaturaken gunging panuwun saha matur nuwun lan mugi-mugi dados amal panjenengan sedaya. Mekaten lan semanten ingkang waget kawula aturaken sepindah malih saking sedaya kalepatan sedaya kekirangan baik dari panitia penyelenggara utawi saking masyarakat semawen umumipun tiyang kawula ingkang nyuwunaken agunging Syekh Samudra Parsami lan saking pribadi tiyang kawula tentu kathah kalepatanipun kathah kirang sopan santunipun anggen kawula matur dumateng panjenengan sedaya pramila sing menika kawula nyuwun ugi nyuwun agunging Syekh Samudra Parsami dan kepada Allah Jalla kami mohon ampun. Ihdinash shiratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.